kurang-kurang tok. Sing kurang ditambahi. Iya. Oh, Pak Ndek. Sepion Ndek dengkulmu, sepion dengkulmu iku. Menungso kok. cocok muring-muring. Ya Kang, kon niku ngelompok napa iku? Helm ana jarik barang lha apa kon niku? Nek dirombeng ta iki. Dirombeng barang. Ngene lho, aku kene iki nguthuki awakmu aku kating kei weruh. Lho saiki lak usum son horeg sih. Pinginane karena apa terus-terusan. Lho nek kono iku ana barisan sing paling unik. Barisan. Lho, barisan unik. Barisan apa? Lho liyane iku lho, gawe son tari-tari mbali tari sone gede-gede son horeg. Iku gak pakai son. Cuma baris unik. Baris cara Madura. Nek kepingin ro, aku dadi danton ya, peno sing dadi pesertane baris. Nek kepingin ro kene. Ya, sebelah kene. Oh, saiki baris. Iya pesertane, aku sing dadi kemendane. Siapa sih? Aku. Iya, cara Madura ya nek kene. Terus komandane ndi? Komandane di kene. Iya. Tapi cara Dura. Cara Madura, warane unik. Oh, iya. Iya. Salah tak genjasi cara Madura. Oh, siap. Ayo. Apa kok tak lho. Siap. Siap apa? Siap. Siap sih. Oh, siap ngene yo. Siap. Barisan. China. Duduk terpal. Hei, Terpal. terpal. Terpal kan. Lho, jalu mau saya kan jangan. Barisan. Siap. Oh, siap. Sakjane Padha wae saking jangan. Barisan. Tang. Aceh. Hei, boleh ya apa sih rek? Kacang kececeran lho. Tang kacer artinya tang kacer tangan sing kacer. Oh, Tangane ditumpal nang ndek pundake kancane. Iya. oh maksudnya ngono. Sakjane Padha wae saking cara Dura. Tangan nih ini. Kasih bener to. Tangane Sing kena kon siap tak? Nek. Dari Kemudian dia orang suruh lagi. anjene lho. Tangane oleh songgep. Ayo. Tanganmu toh. Barisan. Keker. Wabon. Hei. Tonton boleh ya apa sih rek? Jare mulai geger. Geger. Lah ya apa? Coba arti nang ini. Iya. Barisan. Keker. Tangane dulu. Oh. Kono. Asake foto. Nanging cara Dura. Enak. Barisan. Ada blok. Dojo. Apa sih baripun? Aduh. Oh, barisan adu jejak. Barisan adep dojo. Oh, jejak. Iya. Apa jam apa? Barisan dijejer. Barisan. Ajalan. Wong ora ono barisno. Kolisa, aja ngelokno kancane. Yo, nyoba. Barisan kate gawe cara apa? Ayo, ngacake. Kate gawe cara apa? Wis, ayo. Barisan cara Madura lek sing kancane ora ngerti ya bingung. Yo. Wong kon wong Jawa, barisan ya cara Jawa. Iya, tapi gak padha mbek kon. Kon gak ngerti seplok kon. Waduh aja kereng-kereng. Ayo. Dasar teko aku. Oh iya, lek kaya ngono ku carane. Aku biyen tau dadi mukendan. Apa?
Dadi mukendan. Oh, pemendan niku. Sing mimpin yo. Kemendan. Heh, Kemendan. dile ta? Dile ya iku. Ayo, wis awas, jajar. Gak ngerti sampluk kon. Nganceng. Hei, Apa nganceng rek? Kok nganceng? Aku lek wis ngomong ya mesti gak ngerti kon. yo gak ngerti aja nih. Ngerti. Apa mo? Tak artekno lah gak ngerti. Artine ya apa? Nganceng, tangan kenceng. Singkat padat berisi. Wah. Gak ngerti maneh sampluk kon. Kok kasar temen rek gambar. Was. J2J. Aduh deh. Yo gak ngerti. Driji metu siji. Ngono ya kaya ora rek bacut. Ngono ya wanita anggapan. Ji Kongri. Apa? Gak ro. Lah iya. Aduh, danane rendah. Yo gak ro. Drijine bengkong nang buri. Ngono ya ora entos iki lho. Aduh. Si burung wek-wek. Apa? Ada iki. Iya apa? Drijine mlebu erung diwek-wek. Hei, Bol. Bol, ngene iki ya. Oh, nanti Cepoten meneh sucek rijik. Si pot-pot. Drijine dicepat timbot. Koyo katon. Drijine katon rasan jan koyo terasek. Ajene tenan. Wis ngene. Iki aja guyon ae. Kayak dihibur karo artis-artis Sari Munaya. Aku nggawa sok imah. Nggawa sok. Soimah. Iya. Lho mosok iki sok imah ta? Iya nek sok imah lah nek Jakarta. Lek dek kene. Saimah. Oh, soimah. Lah nemu dek di bol. Nemu dek di. Ngono. Iki lho Mas Soimah Mas. Kata stylane mentek-mentek ngene. Sing kami tuane gak metu. Lha iki ya iki calone Ndang Ramil iki. Sing di Iki. mosok sing. Kata stylane munduk-munduk jenenge. bisa belum kata stylean. Lha iki lah kata stylan. Mungkin sih jauh jil. Oh, iya ya. Apa maneh iki? Oh. Apa kan Mas? Masih sampai ndundur ini. Kon ro isine iki. Sekem. Mosok sekem. Permintaan. Untuk sekem itu bol. Lho ya iki lali mangono titipan waduh. Karton iki gak ngelingno. Kok iya kan ngono iku iki conton ngono ku. Aja disingitno ae rek lho. Iki nyo. Ya. Wong ana rokoke wis dirokok karo arek-arek. Iya. Iya ngrokok ya kaya tunggale iku, heeh. Surate diwaca. Diwaca ngono lho. Mi untuk rono. Nah. Saya tak wacane. Kepenak Bol. Ojan bol. Kepacul. Waduh. Entos. Keculek. Waduh tunggale rek. Kepidi piri peliwik sirip bidi. Kepidi piri Cek ngono. Ayo kene. Ayo belajar maca. Cek iso. Lek gak iso diajarah. belajar ana maca. Tolong ah. Gak iso maca. Diajarah goblok ngono kok. Aku gak iso maca. Heh? Gak iso maca. Lah kok nangis gak iso maca? Ngelongso tan kok nemen-men gak iso maca. Ayo. INI dibaca Ini. iso lho kok. Ya lah disitok-sitok ya iso. IBU dibaca, Ibu BUDI dibaca. Budi. Coba dibaca semua. Ibu dibubuti. Ini Ibu Budi. Iya. Ngono lho. Karena lewat sak kujur wae. Ya mbok.
Dure sira iki jenenge apa, Mbul? Dure sira iki jenenge kupluk. Sing iki lho, Mbul. Lah kon mau takon dure Ya iki. iki dicopot. Dure cokol nek sira, Mbul iki jenenge apa? Dure sira ton iki jenenge rambut. Soro no. Lek gak disureni. Ketoke semrawut, Petuk arek kene arek wedok, Mbul. kok menggat-menggut. Bareng kok kei dhuwit. Areke terus manggut-manggut. Seneng malah iki. Wis awan, tak oconi. Nyong. Kepada yang terhormat Ludruk Sari Budaya dari Malang. Saya tuan rumah Bapak Ari, Ibu Sanati. Minta dilayani gending-gending 1 gending samira, 2 gending walang kekek, 3 gending pepiling, gending ijo-ijo. Saya Bapak Ari dan Ibu Sanati yang punya hajat matur nuwun. Ya. Ganti iki tak wacane. Iya. Kepada yang terhormat pelawak Ludruk Sari Munaya, Sari Budaya yang datangnya dari Kota Malang, saya minta gendong. Apa iki? Oh, tulisan. Oh, gending-gending. Minta gendaan. Gendaan. Minta gending supaya dilayani. 1 ande-ande lumut, yang kedua samira, yang ketiga walang kekek dari saya samian Pak Kus, Gondo Sali. Oh, Gondo Suli. Iki penggemar YouTube iki sing njaluk iki. Monggo dilayani dhisik salah situ. Samirun, Samira, ayo Samira. Samira orang kekek. Samira omahe Malang, atine susah, aja sono. Kandes lowasa soleh sarwa perwanungkel pasane ngepes karak salodone pemar sing sayup sing rukun aja wasten sumaram ringlan sukma tena prayetna sabarana yosef brana sing manis mung kowe dhewe aja leren yen jakane durung teka Samira Samira demi solo Samira demi solo hatine susah ora nate marah ya mas selembar kodonge selembar kodonge waru waton sabar raka susu. Untuk gending berikutnya ini permintaan dari tuan rumah ande-ande lumut. Kok setelah ande-ande lumut ben kayang jogete kayak ono Banyuwangenan versi Banyuwangen kendangnya kendang Banyuwangen ya. Oke, siap. Ayo ande-ande lumut.
kula boten mudhun boten ijo sisane wong bakul bakso sipu kula inggih purun pelteng kuning nggih menika kang kula suwun saiki nang Brang Wetan Banyuwangi monggo gerajakan apa wis apa gelangan impen-impenen kendangane versi Banyuwangi. Oke ya.
Menika tembang-tembang ingkang kula aturaken bilih wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Cak Giat to? Awak dhewe iki wis duwe tugas. Mulane saiki ayo nang desa. Gondosuli ndelok ludruk sari budaya. Be